Pak, oh. Mungsuh ampuh banget. Kabeh kalah. Mak Cilik Setyaki mundur, Kakang Antarja mundur, Kakang Kaca mundur. Aku keplayu. Wah, dapure kaya ngopo? Dinten iki kene wae rasa mlayu-mlayu. Engko wonge tekan kene. Wah, tak idake. Oh, tidak wae, Pak. Oh, gede banget. Ah, ya ampun. Gak kuat aku, ya ampun, ya ampun. Sapa, Mas? Bratasena. Ya ampun, Mas Sena to. Antasena asu.